Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan saha kasarasan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan menika. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati lan rencang-rencang kula ingkang kula tresnani. Kula wonten mriki badhe maosaken urutan-urutanipun adicara pengaosan wonten ing siang menika. Adicara ingkang sepindah inggih punika pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika sambutan panitia. Adicara ingkang kaping sekawan inggih punika Saibul Bait Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Mujibur Rahman. Adicara ingkang kaping gangsal inggih punika penutup. Adicara ingkang kaping sepindah inggih punika pambuka. Monggo kita buka adicara ingkang siang menika kangge waos Al-Fatihah sepindah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dening Ananda Afan kula semanggaaken. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika sambutan panitia. Dumateng panitia wedal saha papan kula semanggaaken. Adicara ingkang sekawan inggih punika Saibul Bait Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Mujibur Rahman wedal saha papan kula semanggaaken. Adicara ingkang kaping gangsal inggih punika penutup. Monggo kita tutup adicara wonten ing siang punika kangge waos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saderengipun kula tutup, mbok bilih wonten klenta-klentune kula aturaken, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.